wabarakatuh. Tepangaken nami kula Faiha Yudi Aliska saking kelas 79 nomor absen 13. Tepangaken nami kula Nora Hansa Medina absen 17 kelas 79. Tepangaken nami kula Afira Kalista Putri ingkang kelas 79 nomor absen 29. Kita bakal gawe video pacelaton kanthi judul Peduli Lingkungan. Sugeng mirsani. Bu, Dek, kok tamane akeh sampahe sih? Iya lho, tamane dadi mambu sampah. Ayo resiki bareng-bareng, tapi kan ora ono plastik nggon jupuk sampahe. Sek, tak luruk ke plastik nang tas. Ayo tak rewangi. Ono apa ora? Ono ki ono di plastik nang jero tas. Ono maneh apa ora? Coba luru maneh, mbokan ono maneh. Sek, tak luruk kene. Ya, karo ibu jupuk jupuk sampahe ya. Ono ra? Ono iki plastik rada tipis. Ora kae iki mene plastike sampahe tak lebokke. Iki plastike tak gawa siji ya, nggo jupuk sampah. Ya kok bae. Iki tak lebokke ya sampahe. Wes resik apa durung? Koyone wis. Kuwi akeh godhong ing wit iku. Kene tak jupuki. Ayo tak rewangi. Iki Bu, sampahe wis tak jupuki kabeh. Plastiknya tekan ketuk lho. Nggih, Buat ing tempat sampah kuno ya. nggih Bu. Samane resik. Nah kan jadi resik. Lan ora norak maneh. Cekap semanten ingkang kita matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.